poin kecil, poin 1. Wetuk. Wetuk, masa gledek-gledek. Delok, Lek. Nah, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ini ceritanya welcome back is in the Apa grop. Selama Enek meh. Yo, tahun gak grop ya, Bos. Gara-gara ya dhewe ta repot. Ya ning kok baon, ya ning kok anu wis pokoke. ban sapa lho kene ban iki. Bane wong tok geng kok sok. Nu Bos, lagi aku gak ngerti Roro dek bengi iki dijak bugeng. Ayo sesuk grop yo karo Bin. Lek karo pernah karo Tasah ngono terus. Lokasi ning ndi? Lokasi ning Balirejo ngono terus. Ya wis ayo aku ngono. Tadi iki suwe ora gerak, Bos. Suwe ora gerak tur yo pengen Pengen grop yo, pengen yo anu. sing biyen-biyen pengen grop yo tapi wektune gak enek. Lah iki enek wektu akhire ya wis. Iki keseruane Bos grop yo. Alah. Bos Grop. iki deloken. Sampal iku. Gajus liro ya, gajus liro. Ya, iki Pasukan-pasukan rek dobol. Kombulu iki. Bulu. Oh, Pak Kodok. Kae. Lah iki sing ngenteni lu Bos wae sarapan nih jare. Ya wis mateng, Bro. Sarapan. Watu kok. Kayak yo Armadan Matane juga. loro. Sapa gak Cici karo Simon. Simon. Simon ke di triple Bos iso menek prank teko pucuk. Apa to kok sok? Alah lah iso. Delok dhewe gak percaya engko. Semenek pucuk. Ya pucuk lho ya. Prank mentul pucuk ya Winja. Lah koyo kepek. Alah delok dhewe to barange. Ayo lho. Ono Bos iki sing ngenteni kok tak OTW. Ono kok ke perjalanannya sekitaran Jaman. Tengah jaman ya. Jam. Ngajam. Ados sak Balirejo. Narjo. Tapi wis sak urunge pernah grab ya tanam, Mbak? Wes. Hasil, Bro? Hasil. Hasil. Lokasine piye lokasine? Kayak gambarane kaline kayak piye? Wis kaya kali iki lho. Heeh. Menit lokasine mau enak banget. Jeremen. Enak masak enak. Nek selira nyadu selira. Omongane wis janji. Yo, bener Bos. Lanjut teh. Nah, iki Bos, setelah perjalanan 30 menit ya. 30 menitan kita sudah sampai. Itu loh. Lokasi mahe. Oh, mahe ya. Meh, sing cilik ini. Oh, Bos. Sampai dua aret mah ya. Santai ngomongnya. Gak nggo aret ngono. Awak dhewe gak nggo santai gak nggo kaya wis. Tang di antak wis ya. Lokasi ning Balirejo, Bos. Balirejo kidul kene iki. Ya, santai ke urung lho. Sik santai wis nyomber wedhus bombol. Kan isik ah. Lah lek bol kene ndi ya? Bisa. Lah kok wis kono. Coba diisi. Iki lah. Wah, oh iya. Termasuk anu ki. Klimin. Sana min. Alah rilo lho. Lah. Lo nek roh anu betul. Dalan gak ngerti piye ya lo ya. Ngerti truk nek kok nek bayi antar apa. Opo? Iki gak kandel kita. Ini Bos, ini grab ya Bos. Sediakan kita nanti poin. Ya perjalanan Lho, itu. poin pira lho? Iya. Kowe mbiyen ning kene poin pira? 4 5. 45 nih. Aku rene wis ping pindho iki. Kowe pindho iki. Ya wis ndek iki telepon sare tak kabari. Enek terus lira gudi loro sih. Sak kedu-kedu dine. Wi opo wi tak tumpukan kayu he. Tumpuki tak kayu lebar banjir oh. Enek kayu ngono lho sarah udah dikira slira. Tak kok santai ya Den. Santai ki tenan purat to santai. Wawancara santai kok. Ya Bos. Jadi selira gedene sak kerdu. Ya bola. Kerdu ta pura.
Omono gapura etek lho. Sok ben omong gapura ben luwih gede. Nebas iki sik ngene santai kita lanjut Tot. Nah, iki teman-teman kita sudah sampai lokasi dan kae. Armadane wis langsung golek dhewe-dhewe ya. Jangan kasak jegok tenan. Lho lho. Wis jare kok kene iki wakeh wis tenan retek. Heh? Awancarahi. Jarene gudi sak kerdutek. Enggak kedua gini. Lho. Wis lira apa tetek? Apa tuh? Aku gua arep ki lho. Bos, dile bos. Ki arek awak dhewe ndelik bal. Balir, Jong. Dun. Rono ki medun malahan. Ya. Rono bos, medun bos. Kali sak dole. Ya. Menurut kali sak dole jere diwempor to. Sikil kaya kemeng ah, dengkul ki engko. Iya. Bos. Gila. Armada nih. Gila. Iya, Lek. Ibin. Ngambet. Ngambet. Jadi ngambet jadi urung-urung. Iya. Ayo kono. Ayo ya rayu yo. Ya, Bos. Ya, Bos. Ini kelihatannya kita mau poin. Tapi belum tahu. Oke, Bos. Kelihatannya loh. Loh, kita kelihatannya kita sudah mau poin tapi belum tahu. Wes jegok ya. Belum. Jare lek bal gede iki jare. Gede iki jare. Iki Bos. Ya. Tak kiper kene ya. Bos, penyoteng Bos. Saat ini. Nah, ini teman-teman iki lho. Birahi apa to, guys? Iki lho, mlebu iki lho. Siap. Ja. Ayo. Ja. Wis A1 enek, Win. A1. Oh, iki kok pakai. Ci. Iki lho. Ayo. Sikat. Ayo. Ketok wis. Wis ketok. Persiapan yo. Ja. Ci. Ketok tenan ta, Win? Wis ketok, Bos. Anu barangnya, Bos. Wis ketok, Bos. Muga poin. Pak ngene bogeng. Pak ngene bogeng. Sing kidul. Kidul. Wis ketok ning kono kae. Ning kanan. Ya madhep wetan ning kanan. Ya wis bogeng lho. Gone Rilo. Bon Pak Debol. Semangat ya. Oke, Bos. Nek wonge bos bae. Semenek wonge. Seriwin kok asune. Tibake wonge. Ayo, ja. Piye, De? Lho, ucul mlebu. Ayo, ja. Bos. Ki lokasi apa prank yang ketiga sing ke-1 ke-2 mau gak kena, Bos, ternyata. Kena Simon. Poin ki. Poin. Di. Masa poin? Poin, Bos. Poin, Ma.
Wis kena. Hah? Piye lo? Oke, poin bos kecil. Iya. Ya Pak Dekodok. Alhamdulillah bos, poin kecil, poin 1. Masa keleduk-keleduk. Delok, Lek. Nah, alhamdulillah poin. Oke, poin bos. Poin 1. Oke, kita lanjut ya lo ya. Ini bos, ya Win. Lumayan ya Ki. Lebih dari lumayan. Jadi lebih dari lumayan ya jadi. Sama nunui lo oleh 16 ngono ya. Yo. Nah, bos. Kayak pas nih. Remet klewetuk ngono. Karo bintik tanteng lah. Apa tuh Win? Atraksi bos. Ya anak-anak ki. Anak-anak. Ayo, jak. Jak. Oh, ki sing golek ki sing putih he. Sing eksekusi sing abang. Ayo. Jinyan. Nyemplung di banyu. Ayo. Nanti mang. Gak bening ketok ki wayahe. Di. Isor kan. Lah nyemplung tek. Di ketok ana lak silone. Nyemplung bos, sirone bos. Bal. Cilik. Lagi lah. Keretak. Ya bos. Lah sele karo ini cengklek. Mul langsung kena. Lah lu. Kan gede. Lah dia apa mati? Wis mati ya? Mati. Oh alah. Ayo, jak. Lihat iki awake. Terus ngono. Lho, ketoke arah ki. Jangan pakai lama, Mak, tak bagus. Lah iki. Yo. Riak-riuk yo. Iki. Oke, jelas ke? Kok kerowat tak wis puas ta e? Lha Kak damen munggah. Sagrae. Jak. Ayo. Man. Cai. Rilo. Orane sing nyoblok. Sik, ngenten Rilo sik. Mandor tebu lho. Mandor pitok. Lho kene kiper, Bos. Kiper ya. Ayo man, jak. Rono kae ngambet neh apa piye kae? Oh, truk-truk rono kae. Cuy.
Terus Jal. Ini bos, kelihatannya ngambet lagi. Nik. Oke. Jelas anak iki Pak ya. Ngambet bos, hasilnya ngambet bos. Hasilnya ngambet bos. Kena iki muga-muga kena iki. Gila ngambet terus oleh. Lambune ada malah gongsonan bumbu. Hah? Gelek tak putramu. Deh, udah dhuwur. Selek, tak ada selek. Kelihatannya. Oke. Enak tenan bos. A1 kita. Tapi gak ngerti. Muga-muga enak. Lambune lo malah gongsonan bumbu. Ya tak. Nah, ini bos kita sudah jalan kaki sampai Bayur mlaku. Hasilnya masih tetap sama, ngumbat yang betok tapi gak tahu kena. Gerok-gerok gak metu. Dan prank bumbu. Ngono bos. Iya lagi sik pangga sita. Gak win kayak tekan tuku rokok kesuwi iki piye to? Karo Rilo ki. Iya. Aku batore lewat kali kok asal grop ya lewat aspalan lha aku jan. Jaremu ki piye jaremu? Sik mijiti bakole. Gak jaremu ki piye arep glek mangan. Glek mangan tutup. Bakole gak. Lha ini lebal. Lah tibake kecah loro glek mangan tibake. Jan iya aku. Jubrek aku ngrasakno. Yalah. Cek pas iki cek ngenteni bogeng karo lek kodhok sing ngiri. Kok wamang ki wis 5 kok 5 kilo. 4 kilo ki enek. Makune awak dhewe dibol. Mesti enek win 4 kilo. Wis ada sih. Aku bos. Ya bos. Amadane. Iki nek medun kaya piye to taki? Lokasine nek medun. Iki ora to. Nek medun sik ora. Ya. Atak. Ngambet tenan to kae? Santek sing ngambet. Tek cepet tek. Arep metu lho. Cek. Lho tek arep tek maju rada maju we. Kiper santek dhewe ngatasi ya. Ngatasi buat ya. Pinter pol ya. Lah kuwi cekel. Wan, cai. Cicik munggah neh. Mbok. Nganggut busuk rono lho. Cici munggah lo, Geng. Cici melompat rono. Lompat lo. Yo. Gagal lagi masih. Belum rezeki, Bos. Nang. Keletek, dadak. Kaki. Gila cokot lo. Ini tan warane kok. Kela, ulan kela. Kela. Bukan nih. Atak, ambet. Ya. Ditetek. Kadal apa toh jane? Entek. Jare mbuh jare. Lepas sing ngambet, Bos. Pas iki mendunge poweteng gedat ya toh. Kita perjalanan naik lagi. Lono engko nek urung
udan kita delok sing munggah, tapi nek udan wis kita anu. Pokoke jenenge laren bos nyup. Udan. Ini teng dedet, Bos. Nah, ini teman-teman akhirnya hujan deras. Hujanan ya? Lagi poin siji hujan. Lagi poin siji udan terus, Bos, ngono. Iki lho. Oh ini. Ini mau tinjau nama santek, Bos. Nama bojone santek. Piye, Bin? Terus akhirnya dilanjut episode kedua. Episode band ya? Hujan posisinya. Wes udan terus, Bos. Wangen iki lho. Terus jadi ngono terima kasih banyak sudah menonton vlog hari ini. Matur suwun. Pokoknya salam sehat, salam sejahtera bagi kita semua. Kayak ngono ya, Bos. Iki lasune kademen lasune ya. Iki lho. Ya, Wah? Kita ngarang. Hujan, Bos. Terus kono yang berapa hari ini pokoknya matur suwun sangat hingga poin 1, Bos. Gak iso suweru mergo mau jere bar digrobak ya tadi. Bar digrobak ya wong. Bola wakeh. Mulai pira wis? Mulai pira? Akeh. Dua setelu. Bos. Kemarin ya? Ya, kemarin. Kemarin pagi ya? Kemarin pagi habis digrobak wong, Bos. Habis digrobak wong, Bos. Kemarin pagi. Wes jadi ngono yang terima kasih sudah menonton vlog hari ini. Matur suwun sangat apabila ada salah kata minta maaf sebesar-besarnya. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Etot.